Selamat siang guys. Hari ini alhamdulillah saya kembali berjumpa dengan DWS sama YSS Tata Rias, Ibu Yuni Sigit Salon. Dan kebetulan untuk siang hari ini langsung acara puncak panggih temon kedua mempelai yang selalu diabadikan bareng DWS TV ini wong punya gawe. Jos. Wilaheng awi geno mastuhu permono sidep. Dedep tidep prabawaning ratri cuma lunggung kanti ungling gongso ketawang Sri Narendra panjenepun putri Dumas pager bagus ingkang sampun syogoing diri sawi going gati anggenyo tindak lumaksono anggadai raos pangati-ati. Kepareng minggah wonten sitinggil binaturata wonten satriya sakembaran ingkang sarwi kembar busana kembar pasuryanipun mboten sanes panjenenganipun putra saking ingkang amenggugati sampun kebarang minggah wonten setinggil binaturata kebarang hang larapaken sekar mayang ingkang saged den wastani dewa daru jaya daru tindak lon-lonan edi peni endah milangoni dasar pager bagus putri Dumas langkung-langkung putri Dumas wanedya ingkang dering yuswa mandapnya saking setinggil binaturata minangka sekar mayang dewa daru jaya daru ingkang saged hanambai ergenging sasana pahargian sinten to ingkang badhe nglarapaken sekar cempaka mulya naninjipun kenya ayu Anis Rizki Sofyati satrio bagus sakembaran minangka risang buto pamethuk pinanganten putri ingkang badhe kalenggahaken wonten kursi gading dampar kencana katingal saking gapuraning sasana payahan rebebeh rebebeh lengkeh lengkeh tindaknya pinanganten putri ingkang katingal anggondo arum aruming sekar melati anggondo arum aruming sekar kandil yen cinondro husananipun serat mojo risang penganten putri abyor mompyor pating kalebyar pating calorot pating pancurat bindo kartiko gumingsir papan sinten to ingkang kepareng hamandhegani adicara panggih pinanganten sarimbit naninji panjenenganipun ibu pangadi busana naninji panjenenganipun ibu Yuni Sigit tindak lon-lonan sadra sakembaran minangka risang duta pamethuk ingkang kepareng hangasta sekar mayang ingkang saged den wastani dewa daru jaya daru tindaknya pinanganten putri ingkang kadherekaken para para pangemban pangembating praja
ugi kabiar sopan janipun Romo, Romo supangat sarimbit panjenipun ibu kebareng hang larapaken Sekar Cempaka Mulya pun kenyo ayu pinanganten putri Anis Rizki Sofiati rinangkul kinempit kempit panjenipun Romo kabopong kapondong kaboyong badhe kalenggahaken wonten kursi gading dampar binasli katingal anggenyo lumaksono sirat mojo risang penganten putri tindaknyo erbebeh erbebeh lengkeh lengkeh bebasan pindu singolupo ganti busono busananing pun pinanganten putri busananipun rojo putri ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta Hadiningrat yen cinondro rikmo anjanges cunduk mentul binasang toto binatut anggenyo lumaksono anggadhai raos pangati-ati uncen uncen Sekar Melati ingkang hanggondarum Sekar Melati sak kepel gedene katingal anggenyo lumaksono kopat kapit bebasan pediting nogo sawetawis panjenipun Romo Romo suwanget sarimbit panjenipun ibu sampun katingal kabiyarsa minggah wonten sitinggil binaturata anglenggahi kursi gading dampar binasri kebareng pinanganten putri jumeneng jajar jejet jejer geget raket manjing wonten sasono rinenggo sasono ati mulya ugi kadherekaken para para putri dayang-dayang sumbi putri domas ingkang sarwi retno sarwi kembar busono kepareng jumeneng kanthi tangkeping asta pramila boten mokal bilih panjenipun kadang sinar sungging panjenipun Adi Mas Yoyo saking DWS TV ini wong punya gawi kebareng hamar titesaken adicara sinar sungging katur kagem panjenipun pinenganten pramila boten mokal bilih panjenipun para para tamu anggenyo pinarak lenggah sawetawis anggenyo katemben wawan rembak wawan pangandikan samyo kasigek sawetawis minangka paring pangurmatan dumateng pinanganten sarimbit ingkang sampun kawisuda manjing jroning sasana rinengga ingkang badhe kepareng andere akan adi coro panggih pinanganten sarimbit pramilo panjenipun ibu ibu pangadi busono naninci panjenipun ibu Yuni Sigit saged kepareng hang larapaken senopati sakembarat risang duto pamedhok pinanganten kakung pun Bagus Tri Wahyu Adi mandap saking sitinggil binaturata hangempit ambo pongang gendong Sekar Mayang
ingkang kepareng hamapak rawuhipun ingkang raka garwa pebudayanipun pun Bagus Tri Wahyuadi. Pramila kasuwun dumateng panjenenganipun keluarga ageng saking Bapak Sugirman ingkang kalersan mijil saking tlatah Wonosobo. Panjenenganipun Romo Sugirman sarimbit ibu sagetokan dari akan ingkang putra pun Bagus Tri Wahyuadi ingkang badhe mlebet wonten kori korining wewangunan. Rehne sampun siaga ing diri sawe ing hati pinenganten kagung purno anggenya rucat busana kanthi busananipun kastrian busananipun kanarendran sampun sakwetawis pinenganten kagung jumeneng wonten marga agung ingkang kepareng sampun den papak sang buta pamethuk enggal-enggal saged mlebet wonten kori-korining wewangunan. Pramila dumateng kadang panata cara sageta anglaras kanthi ungling gongso kebo kiru. Padhalipun semangga. Sampun kepareng pinanganten kakung inggal-inggal dumugi papan palenggahan mlebet wonten kori-kori wewangunan. Sagung para lenggah sawetawis pepundhen kawula kepareng saged jumeneng saking palenggahan minangka paring panghormatan kagem pinanganten kagung ingkang kepareng badhe mlebet wonten kori-korning wangunan. Sampun katingal jumalunggung ungling gongso kebo kiro andherekaken pinanganten kagung pinarak mlebet wonten kori-korning wangunan. Sinten to ingkang kepareng andherekaken pinanganten kagung panjenenganipun Romo Sugirman sarimbit panjenenganipun ibu ugi para kadang keluarga ageng saking panjenenganipun Romo Sugirman. Rene sampun katingal pinanganten kakung jumeneng wonten kori-koring wangunan kepareng panjenenganipun risang duta pamethuk satriya sakembaran setunggal saged angrumini lampah amapak ngelarapaken ingkang putra putri pinanganten pun kenyo ayu Anis Rizki Sofiati wedalipun sumangga kagem risang duta pamethuk. Sagung para lenggah sampun katingal kapiarso pilih panjenenganipun risang duta pamethuk satriya sakembaran ingkang sarwi kembar busana kembar pasuryan kepareng nyuwun barokah iti pangestu dumateng panjenenganipun para pepundhen keparengo risang duta pamethuk ngrumini lampah kepareng anglarapaken Sekar Cempaka Mulya pun kenyo ayu Anis Rizki Sofiati. Sampun dumugi unggian kang tinuju panjenenganipun risang duta pamethuk kepareng kapiarsa minggah wonten sitinggil binaturata pun kenyo ayu pinanganten putri-putri saking panjenenganipun Bapa Supangat saged kepareng enggal-enggal mandhap saking kori-kori ning wangunan mandhap saking sitinggil binaturata raning kang raka garwa pebudayanipun pun Bagus Tri Wahyuadi ngantu-antu
kapapak ingkang roko garwa pebudayanipun pun kenyo Ayu Anis Rizky Sofyati Anggenyo Alumaksono pun satrio sakembaran ingkang kalresan hangasto Sekar Mayang putro saking panjenipun ingkang amenggugati mandap saking pandapanipun agung kanthi anggadai raos pangati-ati Anggenyo Lumaksono kepareng pinanganten putri pun kenyo Ayu Anis Rizky Sofyati ugi kepareng andherekaken tindaknyo sang duto pamethuk ingkang kepareng sampun dumugi unggian ingkang tinuju naninji amapak rawuhipun ingkang raka garwa saya dangu saya cetha saya caket saya ngalila tejanipun pinanganten sarimbit kepareng sampun dumugi unggian kang tinuju saya caket Anggenyo Lumaksono kepareng pinanganten sarimbit kumlawe astanipun bebalangan uwes kuning pratondo manunggaling sih katresnan jati pinanganten sarimbit kanthi tangkeping asto panjenipun Ibu Zuni Sigit hanya keti amendet kendi sari ingkang isinipun tirta wening ugi pinanganten sarimbit den wiji tirta wening tirta sekar kepareng panjenipun Ibu Zuni Sigit angrapal jopo montro umbul dungo den wiji astanipun pinanganten sarimbit kanthi tirta wening mugia to enggal wening penggalihipun wening samudayanipun satrio sakembaran minongko risang buto pamethuk hang lukar Sekar Maya ugi sampun katingal paripurno sawetawis kabiyarsa bilih pinanganten putri sarwi anjengku sesebokan sumembah wonten ngarsanipun ingkang raka garwa kepareng nyuwun berkah tambahing pangestu semanten ugi ingkang raka garwa pun Bagus Tri Wahyu Adi Angrapal Jopo Montro kepareng hangaturaken senjata pamungkas sawetawis pinanganten kakung Anggenyo Lumaksono kepareng gedruk Bantala kaping tiga hamida antigo padha pecah saknalika tapi harus pecah saking panggulo wentaing Romo pecah saking panggulo wentaing Ibu manjing jroning pribadi aminongko nderek setyo bekti mring guru nadi minongko badin nderek suwito wonten ngarsanipun ingkang raka garwa pun kenyo Ayu Anis Rizky Sofyati amiji is paranipun ingkang raka garwa kanthi den baso kaping tiga tirta wening ingkang kapendhet saking Bokor Kencana jumeneng sak otawis pinanganten sarimbit ingkang kepareng badhe inoyong boyong kalenggahaken wonten sasana dimulya badhe kalenggahaken wonten kursi gading dampar binasri
ang inyo halumaksono pinanganten putri pinanganten kagung ang itri-tri jagat kaping tigo minongko badhe hangancik lelumban wonten mat yaning bebrayan agung kebareng panjenipun ibu pangati busono dan inci panjenipun ibu Zuni Sigit amarti desa kenat dicoro panggih angaturaken selendang kawung dodot sido mukti katur kagem panjenipun romo dan inci panjenipun romo supangat saribit panjenipun ibu sampun katingal kabiyarso hanampi dodot sido mukti rinangkul kinempit kempit kabopong kagindung kaboyong kalenggahaken wonten sasana ati mulya kebareng badhe kalenggahaken wonten kursi gading dampar pinasri katingal senopati sakembaran pager bagus putri domas ingkang andherekaken rumini lampah pinanganten sarimbit anggenyo halumaksono hagadai raos pangati-ati sampun katingal kabiyarso bilih panjenipun risang duto pamethuk anggenyo lumaksono saya caket wonten kursi gading dampar binasri semanten ugi pinanganten sarimbit anggenyo lumaksono kadherekaken panjenipun romo dalah ibu tansah pinayungan song-song agung mugia saged pinayungan ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat pramila mboten mokal bilih panjenipun risang pinanganten kakung pun bagus triwah iyu adi bagus pasuryanipun mikulai detek piadakipun saumpomo tamtomo tatak tangguh tanggung jawab prapte ngendon angagem busono busananipun Surakarta hadiningrat kanthi kuluk kanigoro sinumping emas rendro kencono kekalung oncen-oncen sekar melati tapi arso anggenyo lumaksono ugi sekar melati sing sak kepel gedene paribasanipun anggenyo lumaksono sekar kandil sekar melati ugi kapirso kopat kapit bebasan peniting nogo tumugi unggian kang tinuju pinanganten sarimbit sampun kabiyarsa katingal minggah wonten sitinggil pinaturata karesan panjenipun Rama dalah ibu anglenggahaken pinanganten sarimbit lenggah anggono raras ananging kabiyarsa mboten lenggah piyambakan lenggah sesarengan ingkang raka garwa pinanganten sarimbit boten badhe ginggang sak rambut paribasanipun ugi anggenyo hambika bali wisma besan gesang bebrayan lumban wonten madyaning bebrayan agung tinebena saking guru godho lan sono cinaketna rejekinipun banyumili umpaminipun serat mojo risang penganten sarimbit anggenyo lumaksono wonten unggian kang tinuju saketo kesandung kesandung sekar cempaka mulya sekar kandil sak wakul gedene ingkang anggondo arum rene sampun katingal kabiyarsa panjenenganipun Rama kang larapaken ingkang putra kekalih anglenggahi kursi rinenggang nggahi kursi gading dampar binasri bareng panjenipun ibu ibu pangat ibu sono naninji panjenipun ibu Yuni Sigit ingkang mijil saking laladan rimbu buca ingkang pidalem wonten jalan setunggal welas kebareng hamar titisaken adi coro sungkem pinenganten sarimbit
angge nyuwun berkah tambahing pangestu wonten ngarsanipun Rama dalah Ibu. Mugi saged tinebina saking guru gudho lan rencana. Pinayungan ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat bebasan pinayungan song-song aku. Bareng pun Bagus Tri Wahyu Adi sengkar saking kursi gading dampar pinasri mandap saking sitinggil pinaturoto. Boten sanes anggenyo lumaksana hagadai raos pangati-ati arso dodok sarwi anjengku sumembah tangkeping asto wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu dalah panjenengan Kanjeng Rama. Kepareng nyuwun berkah pangestu. Jinawi Toto Raharjo sanalika pinanganten sarimbit nyuwun barokah dipangestu wonten ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kepareng hanampi sungkemanipun ingkang putra kekalih panjenenganipun Rama Ibu sinendhal mayang penggalihipun. Dumateng para tamu kakung Mbah Putri. Pungling gongso mugi rahayu. Kepareng anderekaken adicara sungkem pinanganten sarimbit wonten ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Saknalika panjenipun Kanjeng Ibu hanampi sungkemanipun ingkang putra kekalih sinendal mayang penggalihipun Rama Ibu. Kepareng panjenipun Rama dalah Ibu mboten saged matur kanthi manising lati. Rene saking mongkok bombong manah penggalihipun Rama Ibu pilih ingkang putra kekalih sampun katingal kawisuda. Kepareng hanampi sungkemanipun ingkang putra kekalih sinendhal mayang penggalihipun bebasan bendungono bebasan pagerono kanthi tawang-tawang tangis tetes sing waspa. Tumetes kaping tigo bebasan tumetes sing mutioro. Kepareng panjenipun Rama dalah Ibu anambi sungkamanipun ingkang putra kekalih Rama dalah Ibu hanamung saged ngaturaken senjata pamungkas kepareng hang rapal japa mantra umbul donga. Tinampi senjata pamungkasipun saking panjenipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Mugi saged lumuntur wonten raganipun pinanganten sarimbit andadosaken jejimat. Selami-laminipun anggenya gesang bebrayan dumateng ingkang Raka Garwa. Tinebihna saking guru godha lan rencana. Sageta pinayungan ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Boten sanes ingkang putra kekalih namung saged matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu.
Duh Rama, duh Kanjeng Ibu ingkang tansah nanggenah kawula bekten. Kula pun Tri Wahyu Adi ugi kula pun Anis Rizki Sofyati. Nyuwun barokah berkah pangestu dumateng Kanjeng pun Rama dalah Kanjeng Ibu. Pramila Kanjeng Rama dalah Ibu mboten saged amaringi punapa-napa kagem pinanganten sarimbit. Anamung saged hangaturaken japa mantra-mantra umbul donga. Kapiyarsa sak utawis sinten to enten wanedya alit ingkang dereng yuswa ingkang sarwi kembar busana kembar pasuryan ingkang saged den wastani patah sakembaran. Keparung hangaturaken sesaji minggah wonten sitinggiling binaturata den tampi pinanganten sarimbit arupi dedaharan ingkang saged den wastani dahar kalimah kembul bujana andrawina. Kepareng ingkang putra ketenan inggih pun pinanganten sarimbit kenya ayu Anis Rizki Sofyati ugi pun Bagus Tri Wahyu Adi. Keparenga angedhapi pasugatan sesaji dedaharan saking panjenipun putri Dumas Wanedya Alit kanthi kuwasan basmalah den rahapi sampun kepareng paripurna. Mugi saged berkah barokah saking ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Kadherekaken salajengipun setunggalipun putri Dumas ingkang sarwi kembar busana kembar pasuryan. Ugi kepareng minggah wonten sitinggil binaturata anyaketi kendhi sari kendhi pratala ingkang isinipun tirtawening. Tirtawana ingkang saged den wastani arupi unjukan den rahapi pinanganten sarimbit saksampunipun pari apurna ngadhapi pasugatan dedaharan kembul bujana andrawina. Tindaknya wanedya alit putri Dumas ingkang sakutawis dereng yuswa anggenya lumaksana anggadhahi raos pangati-ati. Sinten to angka tiga ingkang kepareng minggah wonten sitinggil binaturata ugi sami putri sakembaran dayang-dayang sumbi ingkang saged den wastani putri Dumas. Ugi kepareng hangaturaken sesaji ingkang saged den wastani bedah ingkung. Pramila mboten mokal bilih panjenipun sinar sungging sinar cahya saking DWS saged amendhet dokumentasinipun langkung rumiyin. Ugi sampun kapiyarsa panjenipun Rama dalah Ibu langkung-langkung para tamu ingkang tansah tinengga wonten sasana payahan ingkang sawauju meneng saged kepareng lenggah sekeca mangeca-eca kepareng panjenipun ingkang hamenggugati naninjih Rama Rama supangat tansah hanya dong dawuh tunggu pangestu sageto lumuntur kagem ingkang putra kekali naninjih pinanganten sarimbit. Purnanipun hangedhapi sesaji dedaharan kembul bujana andrawina ugi unjuk tirtawane. Dasar yen sinandra sirat mojori sang penganten kagung Bagus pasuryanipun mikulai detek piadegipun saumpama tamtama tatek tangguh tanggung jawab prapte ngendhon. Pasan satrio peningit satrio pinggondani gadut koco semanten ugien sinondro sirat mojo risang penganten putri wanedya kang tasih kenyo wanedya ingkang derek setyo bekti mring guru nadi pasuryan hangidapi-dapi bebasan katyo bulan dadari
kanti rikmo anjanges tunduk mentul pinasang koto pinatut rikmo anjanges alis nanggal sepisan meripat kocak hambelalak damar kanginan irung bangir esemu sepet madu huntu rintik-rintik miji timun pipi nyonduren sak juih janggut manggis karengat jangganyo mangulan-ulan kapiar soju meneng wonten kori-korni ngewangunan kanti uncen-uncen sekar melati dodot sido mukti ageman kebaya bludri ingkang kapendet saking telatah Surakarta hadiningrat yen cinondro jumeneng bangkeanipun nawon kemit ang binyawau lumaksono lambehane benarak sempal pramilo mboten mokal blis trisat mojori sang pengantin kakung kesengseng dumateng ingkang roko garwa pepudayanipun Mas Mona Lisa Tri.